Bengi-bengi kulaan tuku es krim. Wong aku jane watuk kekel mak, tapi ro es krim kok ya gak iso gak tergoda. Lah piye wong anake tuku kok. Anake tuku ya malah mboke luwih nemen lek tuku. Iki nek pasar pon mak pasar Mojo kono momong ceritane. Momong anak bakne jarene bojoku lantake kok malah akeh bojone timbang anake. Ya wis resiku ngono kuwi. Tra ya duwe bojo duwe anak dadi ya kudu kelong barang mosok kono utuh ae lho kuwi es krime. Oh enak mak tapi bar isuk iki watukku mundak kekel. Arep bojoku dhewe mengile trawe iki nyapa temambu tuku es lah enak